A'dadtu li ibadi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah taala, a'dadtu wis nyawisake sapa ingsun li ibadi krana pira-pira kawula ingsun as-solihin kang padha solih. Kawulaku sing wis kawulaku sing saleh-saleh sing apik-apik wis tak siapno jare Gusti Allah. Tak gawekno sesuatu kanggo kawulaku sing saleh-saleh. Ma ing bareng la ainun kang ora ana apa mripat iku maujud. Ra'at kang tau ningali apa ain. Saking indahnya sing mripat ora tau masih saking apike. Banyak keindahan di dunia. Banyak ketampanan, banyak kecantikan, wes. Nah, iki wong-wong sing soleh. Disediani mek Gusti Allah sesuatu sing mripat gak tau masih. Ya, ana widodari, ana sing tau ketok widodari. Saman ketok cinta Laura. Paling koyo ngono ya widodari. Jangankan cinta Laura. Lo cinta Luna wae. Wis koyo widodari jare. Ismail ngerti lo cinta Luna. Rahil. Karo ya. Ismail Palis Royo Habib-Habib ngono. Insyaallah beripat gak tau ketok. Widodari sing itu nak segara banyu asin dadi tawa. Nah, iku itu pisan nang ngono dan itu ping pindho. Legi bali. Wis mbah piye ini. Dan istri yang salihah besok nak suarga ayu nengungkuli wido dari. Masya Allah. Istri yang salihah mbak mana itu nak ada segoro gak terima tawa ya. Jurah ya. Segoro dati jurah ya. Allah ya Rabbi. Wala udhunun lanura ono. Apa kuping iku maujud. Sami'at kang tau kerungu apa udhun. Kuping gak tau kerungu. Saking merdu nih. Banyak yang merdu di dunia ini. Sing kita wis tau kerungu. Dan kita katakan merdu. Tapi meneh Masya Allah. Sebagai mbah piye. Wala khotoro lan ora ana apa kerentek iku maujud. Ala qalbi basyarin ing atase atine menungsa. Ati lu gak tau mbayangno sampai koyo ngono. Rawawis ngriwayatno ya hadis Ibnu Majah sapa Ibnu Majah Nabi Hurairah ta saking Abi Hurairah. Qala wis dawuh sapa Allah taala. Idza hamma ing dalem nalikane wis nejo abdi sapa kawula ingsun bi hasanatin kelawan kebagusan. Walam ya'mal khali durung nglakoni sapa abdi ha ing hasanah. Katab tu mangka nulis sapa ingsun Allah ha ing hasanah lahu kedue abdi
hasanatan ing kebagusan siji. Fa in amila mongko lamun nglakoni sapa abdi ha ing hasanah, katab tu mongko nyatet sapa ingsun Allah ha ing hasanah lahu krana abdi asra hasanatin ing 6 pira-pira kebagusan. Ila sab'i mi'ati dhifin maring 700 tiklat. Ana uwong kepingin tahajud, lagi kepingin durung iso nglakoni. Iku wis diitung tahajud siji. Jadi ana wong gak tahu tahajud tapi kok ana catatan oleh ganjaran tahajud. Iki mergo dene pengin tapi gak dilakoni, tapi pengin. Ana catatan buku amal tahajud. Tahajud ana ngono padahal bondo apa? Pengin. Lah sing nglakoni tahajud piye? Ana pengin tahajud terus dipraktekno tenan tahajud. Berarti padha karo tahajud ping 10. Utawa sampe 70, terus sampe 700 ngono. Catetane mau. Iku khusus kanggo umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda mbek umat-umat biyen pengen tahajud umpamane tapi gak nglakoni ya gak ana cathetane. Nah nek nglakoni tahajud pisan ya ditulis pisan ngono ae iku mat biyen. Insyaallah wa idza hammalan ing dalem nalikane nejo sapa abdi bisa yiatin kelawan Allah walam yakmal hale orang nglakoni sapa abdi ha ing sayyi'ah lam aktub mongko ora nyatet sapa ingsun ha ing sayyi'ah alaihi ing atase abdi. Ana wong kepengin maksiat tapi gak dilakoni, pengen gendaan tapi gak dilakoni, pengen ngetik yayang mah gak, wis kita talabul ilmi wae, gak kadek sayang sayangan, gak usah say saya. Iku yo ora dicatet ngamal elek mergo lagi pengen tak. Ini gak ngelakoni. Fa'in amila mongko lamun ngamal sapa abdi ha'ing sayi'ah katab tu mongko nyatet sapa ingsun ha'ing sayi'ah sayi'atan ing Allah wahidatan kang siji. Pengen maksiat dilakoni tenan ono catetani tapi ya ngelakoni siji ya ditulis siji. Rawawis ngriwayat no hadis asy-syaikhani sapa Imam Bukhari Muslim an Nabi Hurairah saking Abi Hurairah. Qala Allahu taala wallahu alam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina